Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, sedaya pengurus Masjid Agung Kota Blitar yang kula hormati, Bapak Wali Kota sing oke. Jenengan tak kira ketua takmir masjid. Iki wakile tapi ketuane lho lah. Pak Kapolres yang kula hormati, jajaran Forkompimda dari TNI Polri, hadirin wal hadirat ingkang minulya. Niki tesih paham basa Jawa. Iki acarane Isra Mi'raj. Sesuk nuzulul Quran. Bar ngoten niku terus halal bihalal. Bar niku surowan, terus mulutan, mangan. Nggih. Nggih niki carane Gusti Allah. Carane ming kelas-kelasan. Dadi ana kelas nabi, ana kelas kiai. Ana kelas nabi niku nggih Isra Mi'raj. Kelas kiai ya peringatan. Lha niki carane Gusti Allah. Jadi ben menungso niku mboten kepaten obor. Jadi menungso niki nek mboten dipun elingaken, menungso niku nek mboten dituntun mesti kepaten obor. Sebab menungso niki makhluk yang berbeda. San benten kali bangsa wedhus niku benten. Kali bangsa sapi ngoten niku benten. Menungso niku telase mboten teng mriki. Telase teng akhirat. Dadi enteke menungso niku mboten teng mriki tapi teng akhirat. Niku mawon terserah Gusti Allah. Arep entek apa ora pokoke balik malih tekan akhirat. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, mila menungso niku kudu ana sing ngomong. Ngertos sing ngomong nih. Harus ada yang mengasuh untuk selalu mengingatkan bilih menungso niku hukume benten kali hukume kewan. Nek wedhus entek teng mriki, nek menungso niku balik teng akhirat. Lah menungso kawitan niku Nabi Adam. Nabi Adam niku mboten perlu dikandhani, Adam sesuk balik rene, ngono mboten. Wong Nabi Adam niku ngerti kampung halamane roh. Nabi Adam niku semerep wong kok akhirat. Imigran pertama. Jadi imigran pertama. Nabi Adam ini kok akhirat disiki dadi sik roh. Padha kali Bung Karno. Bung Karno niku teng Blitar. Terus pindah Jakarta. Bung Karno mboten perlu diceritani Blitar sing ngerti. Terus nggak ada putra Bu Megawati. Niku pun lahir teng Jakarta nek mboten lepat. Omahe pindah Jakarta. Tapi Bu Megawati tesih sering teng Blitar. Terus basa Jawa ki tesih saged. Terus gak ada putra Mbak Puan, Puan Maharani. Mbak Puan niku kadose basa Jawa wis ra pati iso. Wis mboten pati ngerti Blitar. Terus putrane mleh. Dadi buyute Bung Karno. Niku wis Jakarta murni. Ya wis ra pati dolan ning Blitar, ya wis ra ngerti basa Blitar, wis ra ngerti sate ayam Blitar. Niku mangke terus buyute, canggahe, parenge, dek-deke, gantung siwure, tarangan bodole, getebok bosoke wis tambah wis ora ngerti. Nah, semanten ugi menungso. Nabi Adam niku saking langit, dadi ning tesih ngerti. Sesuk balik ning akhirat niku tesih paham. Tapi anak putune wis ora sing ngerti. Kaya kita ngeten iki nek jarene ngono mawon. Ya ora ono sing rono. Soale nek rono mesti ra mulih. Lho mila Gusti Allah niku ngedunke para nabi nggo momong menungso kersane mboten mboten lali nek ajeng wangsul. Bareng ngoten niku dimong kali Nabi Idris. Sasampune Nabi Idris dimong kali Nabi Nuh. Jadi manusia selalu diingatkan bahwa manusia itu sesuk balik ning langit. Tapi di sini harus berbuat baik karena harus menjadi khalifah. Tidak boleh berbuat kerusakan di sini. Kudu dadi apik. Mila menungso niku sebab tukang dandani. Mula menungso niku bentuke ya siji. Menungso niku pun mboten diparingi sungu. Berarti menungso niku wis ora entuk sundang-sundangan. Mboten diparingi cakar, berarti menungso niku urip ora oleh cakaran. Pun mboten diparingi siung. Berarti menungso niku urip ora entuk cokotan. Niku kulite nggih pun mboten kaya kulite sapi. Adem sithik pun kathukan. Artine menungso niku napa? Kudu lambe. Sikile pun mboten atos kaya sikile wedhus. Berarti menungso niku uripe kudu tertib, aja mlebu hutan sing anu macep sikile, mlayu ora iso. Sebab napa menungso dibekali akal. Akal ini akan membimbing manusia untuk selalu tidak membuat kerusakan. Tapi kadang akali malah menjadi sumber kerusakan. Lho mula akhire dikeki sing ngomong, sing selalu ngelingno aja ngono to, Dul. Kayak kitab suci, terus duwe aturan di ajaran. Nabi Adam, Nabi Idris, terus Nabi Nuh, Nabi Soleh. Cara cah sekolah niku hum Adamun Idrisun Nuhun Duma Soleh wa Ibrahim kulun muttaba Lutun wa Ismailu Ishaqu kada Yaqubu Yusufu wa Ayyubu kada Syu'aibu Haruna wa Musa wal Yasa'dul Kifli Dawud Sulaiman taba Ilyasu Yunus Zakaria Yahya Isa wa Qoha Khadimun Da'goya. Niku lah carane akidatul awam. Terus itu ono sing ngomong ngelingno sampai ono sing ngaku dadi Gusti Allah jenenge Fir'aun. Soale saking ora ngertine. Nek asale niku ono pangeran sing gawe menungso. Zaman Fir'aun wis rumangsane dheke pangeran niku. Nggih, zaman Namrud rumangsane dheke pangeran. Lah akhirnya selalu kon ngomong. Nah, akhirnya sampai menungso niki menempati kehidupan zaman akhir. Lah niku sing dipasrahi ken momong niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing ngomongane Kanjeng Nabi niki sudah tersebar di seluruh dunia. Nek ngomongane Nabi Adam lho lagi sekampung, ngomongane Nabi Idris gek sak suku, ngomongane Nabi Ibrahim gek sak negara. Dolane nggih dereng adoh. Umatnya Nabi Ibrahim zaman semonten nggih dereng dolan tekan Blitar ngono ya dereng. Lagi Mesir kali Palestina, lagi nek niku belum jauh. Tapi begitu Nabi Muhammad dadi nabi, umat iki wis nyebar tekan ndi-ndi. Wis kaya Blitar lah. Zaman Bung Karno ngono ya ora patek akeh wonge. Begitu zaman Pak Harto tambah akeh. Saiki zaman Pak Jokowi ngono kadang desa niku ngiduwe ning ngidune lemahe tanggane. Sami lho zaman Nabi Muhammad dadi nabi niku wong wis kathah pisan. Terus jangkauane nabi niku wis kelase sak donya, harus menjadi rahmatan lil alamin. Apa ya ora abot. Ketika menungso wis beda-beda, rukunane wis angel, rupane wis siji-siji, sudah terpisah di belahan bangsa yang berbeda, menjadi suku yang berbeda, panganane ora padha, bahasane ora padha. Iku tanggung jawabe Kanjeng Nabi. Nonton Mesir zaman Nabi Ibrahim lagi Namrud, lagi Fir'aun ditoto Nabi Musa. Zaman Nabi Muhammad sudah ada dinasti-dinasti di luar dunia kebak. Gusti Allah naming wanti-wanti napa? Ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Wis tak gawe lanang wedok berbangsa-bangsa, bersuku-suku, do pangerten. Kalian harus saling pengertian. Mula kadang lita'arafu niku nek bahasane wong Depak niku lak saling mengenal. Nek kula niku ya kaget kadang kanggo kadang mboten. Karena kula luwih cocok makna saling pengertian, soalnya niku bahasa Indonesia. Saling mengenal niku bahasa Indonesia. Lah bahasa Indonesia niku nek petuk bahasa Arab niku mati. KO kalah tuwa. Aja meneh kok bahasa Indonesia petuk bahasa Arab, wong petuk bahasa Jawa niku bahasa Indonesia wis mati. Kunduran truk ngono ya ora iso wis. Apa kira-kira Pak? Kunduran truk ngono. Pecirit ngono. Bener bisa. Makanya polisi itu punya potensi untuk musyrik. Iya. Nek nerjemah, nek maknane bahasa Indonesia polisi itu bahaya. Nah, coba syahadat. Saya bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah. Saya kira tangkap Pak polisi. Apa itu saksi? Saksi itu apa? Kita. Yang disebut saksi dalam bahasa hukum kepolisian itu apa saksi itu? Orang yang bersaksi karena melihat, mendengar, mengalami, merasakan, mendengar dan melihat. Jadi saya bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah. Siapa yang melihat? Loh, ini bahasa. Loh, kalau dalam bahasa kepolisian saksi kan melihat, mendengar, merasakan. Nah, ini saya bersaksi. Nah, kok sampean roh Gusti Allah? Ya enggak lah, ngono kok bersaksi-saksi palsu saudara kan gitu. Itu bahasa Indonesia ketemu bahasa Arab. Mulane kadang saya itu lebih seneng pakai bahasa Jawa nek ngaji niku enak. Bahasane oke. Lengkap. Anak seni ingsun alla ilaha ing yen ora ana pangeran kan wajib disembah kelawan hak iku maujud illallah angin Gusti Allah. Anak seni i'tiqadun bil qalb. Bukan menyaksikan. Nah, kalau saya bersaksi kan menyaksikan. Enak nek bahasa Jawa. Terus bahasa Jawa niku templekno basa apa mawon urip. OTW niku lak on the way. Kena bahasa Jawa aja takok wae. Tanda mobil niku lak ana tanda bensin habis niku lah. Full empty, full FE. Kena bahasa Jawa full entek. Tadi. Nek kena bahasa Jawa niku mula nek jarwo dosok Jawa niku. Nah sak muni-munine mula kadang ana sing gawe ukara apa sak geleme niku ya iso bahasa Jawa. Cinta. Cerita indah namun tiada arti. Ngono kuwi ya ono. Lha iku basa mulane ngaji niku nek li ta'aruf kula seneng maknane pangerten. Sebab nek mengenal kula niku kenal kula, ning pengen nuthuk mawon kula. Kula kenal tikus sing pengen mate. Tapi nek pangerten tikus ya wis ana-ana nggone, kula ana nggo. Nggone. Allah cuma minta pengertian. Lah membangun pengertian di tengah sekian banyak perbedaan niku ora gampang. Jadi Kanjeng Nabi itu harus membangun, harus ta'aruf, membangun kesepahaman di tengah perbedaan-perbedaan yang semakin banyak, perbedaan suku, perbedaan bangsa, itu tidak mudah, gitu, tidak mudah membangun persamaan, pemahaman sampean ngene. Kalau wong Afrika ngono ora gampang, oh siji cilik-cilik resik, siji kono gede dhuwur ireng gosong ngono ora gampang. Nah, Rasulullah ini diutus untuk membangun kesepahaman antar perbedaan ini. Lah iki carane ora gampang. Lho, ngrukunke wong beda bangsa niku kan mboten gampang. Tapi untung Gusti Allah niku. Nggih ta? Mengajarkan kepada manusia, terutama umat Nabi Muhammad, dengan cara menceritakan masa lalu dan dengan cara meninggalkan jejak-jejak masa lalu. Makanya kadang cah solawatan, jejak-jejak masa lalu disinari untayan. Itu anu karyanya Habib Lutfi apa? Ada jejak-jejak masa lalu sing ora dihilangi karena Gusti Allah. Ketika manusia sudah berbeda bangsa, berbeda suku, jejak manusia ketika masih dua itu diopeni, dijadikan sebuah prasasti dunia. Nopo? Jabal Rahmah. Jadi Jabal Rahmah itu jejak masa lalu ketika sebelum manusia berbangsa-bangsa dan bersuku-suku. Lah ngono ku ya kon ndelok, kon marani, karanono. Namine wukuf teng Arafah. Jejak pertama ning donya ya diabadikan. Disebut inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah. Akhire dhewe kon ngadep rono, cek ora lali sedina ping 5 nek awake dhewe biyen teko langit iku medune ngono. Iku karo Gusti Allah. Nah, apa yang terjadi hari ini menjadi lebih mudah karena jejak masa lalu tidak dihilangkan. Dino niki nek mboten diajari memahami jejak masa lalu, tawur ora nonteke. Kenapa? Ini umat hari ini ketemu dalam muara yang sama, antar agama, antar suku, antar bangsa, antar kebutuhan, untuk plek dadi siji. Biyen pengajian niku bisa bengok-bengok nganggo controng. Saiki tidak bisa, harus pakai speaker. Sementara speaker ora gaenane wong Blitar, gaenane wong Jepang, agamane Sinto. Apakah pengajian yang baik ini boleh bercampur dengan agama Sinto yang menghasilkan speaker? Karena ketika orang ngaji tidak pakai speaker, suaranya hilang. Piye terusan? Ini kan basul masail dunia ini. Aku nek ono Gus Azizi ngono pas pakar usul fikih. Lah, ketemu. Wong Islam lunga haji. Ibadah paling suci. Harus murni karena walillahi 'alan nasi hijjul bait. Perintah walillahi. Tapi nek lunga rono kecampur karo pesawate wong Yahudi piye terus kira-kira? Nek ora kecak, nek ora nganggo pesawat wong Yahudi ora tutuk wong langi. Iki pengajian apik. Tapi cara ngundange iku nganggo WhatsApp. Sing gawe WhatsApp yo wong Islam. Lho, belum Ini kalau dulu tidak disiapkan, ya Allah, makanya Islam ini dipersiapkan menjadi agama masa depan dengan bekal perbendaharaan mutlak dari beberapa masa lalu. Ya maka ono ibadah sing iso dilakoni dhewe-dhewe, tapi ono ibadah yang harus dilakukan secara bersama sama. Orang itu neng endi harus langsung ke petilasan-petilasan itu, harus langsung ke jejak-jejak sejarah itu. Mangkano wis tekan Mekah ngono lagi krasa. Beh, manungsa iki beda-beda tenan ternyata. Ono sing ireng ora umum. Ngono ya Allah, Allah muter Ka'bah awak dhewe kekelek ngono wis apek ngono. Loh, karena kita ini yang paling kecil di antara putaran-putaran tawaf itu, anggere wong cilik raine mesti Indonesia. Iku nek royokan Hajar Aswad karo wong Afrika mesti mental ngelet. Ah, ngono mesti. Kula maca ilmu kesaktian ya ora mandi nek ning ngono ya. Ora mandi malam lemes. Ngono dadi energine kalah karo energine Ka'bah. Jadi loh di situ jadi satu ono sing ayu ganteng ngene. Iki ayu ganteng ngene wong Uzbekistan. Matane ijo. Nggih matane ijo, kulite niku mboten enten bintik-bintike blas, kulite niku model kulite Cina. Matane niku Eropa. Bentuk tubuhnya napa? Uzbekistan, bentuk Turki. Jadi neng kono niku medeni wong Uzbekistan niku. Wong wedok 10 niku sing ayu 20. Lho, iki medeni lho. Wong wedok 10 sing ayu 20. Sak ayang-ayange ayu. Lho, nggih. Terus di tengah kerumunan niku ana sing ireng. Oh, Somalia. Ngono lho. Oh, ana sing gede dhuwur. Wah, ngene dhuwur wong ini. Kula niku sak udele. Lha kula niku nek cara zahir wong kene ya wis termasuk gedhe. Teng mriko sak udel. Tambah ngene tambah kena kelek. Lho. Iki nek ora dihantarkan karo Gusti Allah untuk disadarkan bahwa ini dulu sebelum zaman Nabi Muhammad itu ya padha dulure dari bapak dan ibu yang satu. Ora dikongkon delok Jabal Rahmah, apa ora padu itu, nggak bisa-bisa. Makanya wong Islam diulangi, ini dulurmu kabeh biyen, anak putune Nabi Adam. Jadi sampeyan ndelok Jabal Rahmah, oh iki adalah tugu cinta nenek moyang kita pertama kali. Karena Nabi Adam karo Siti Hawa itu kan dipisah. Nabi Adam medun dhisik. 200 tahun ini golek Siti Hawa, penuh rindu. Jadi ujian pertama manusia turun ke muka bumi itu ujian rindu, saudaraku. Makanya rindu itu berat. Maka jangan rindu, biar aku saja yang rindu. Lo loro rindu, wong iku loro kawitan. Urung loro apa-apa wis loro kangen. Udunen suntikno, sembuh. Untuk loro suntik sembuh, loro kangen. Turu ra iso, mangan ra enak, ngising ra iso metu. Ada bahasa ngangge bahasa Arab hamkun. Hamkun itu cara Jawane kumprung. Wis ngono. Ndak usah saya, ndak usah sampean sing jelek-jelek. Sing ganteng kayak Pak Kapolres sing bae. Tahu merasakan rindu. Itu pasti berat. Apalagi polisi itu kalau rindu susah karena di asrama. Mesti kirim surat. Untukmu kekasihku di kampung halaman. Mesti ngono. Rindu itu berat. Aku sedang menempuh karirku untuk membahagiakan orang tua dan kamu serta anak-anak kita besok. Maka kerinduanku malam hari ini Aku rasakan kok semakin berat, tapi aku harus tahan. Bahasa polisi begitu. Sakit merindukanmu, dan semakin kurindukan aku semakin perih. Serasa kata penyair, kau tusuk di sana berdarah di sini. Kekasihku, aku paksakan menulis sajak rindu ini untukmu, karena aku yakin malam hari ini kau dan aku berada di bawah sinar rembulan yang sama. Oh, itu bahasanya polisi. Tapi entahlah, ini seniornya galak sekali. Bolehlah, pasti ngalami itu rindu. Dan Nabi Adam rindu, dicarilah Siti Hawa itu. Ya Hawa, Hawa, terus 200 tahun rindu ora ono koncone iku ya berat. Saiki rindu gampang, rajin ngopi oleh bakule. Lah zaman segitu berat. Wah, akhirnya aku lah kok iso Mas Adam, loh Hawa, Mas Adam, Hawa. Wah, mlayu-mlayu ro wong gedene 50 meter iku kira-kira ono. Wong kadale wis sak gede dinosaurus. Dadak Siti Hawa di atas bukit itu. Mas Adam, Hawa, Siti Hawa wis wong wedok. Begitu Nabi Adam langsung cincing sarung melayu Nabi Adam. Nabi Adam terus melayu. Nabi Adam, "Hei Hawa, kamu jangan turun mengejarku. Aku rindu." Mas Adam, "Nggak usah, kamu di atas, jangan turun." Kenapa kalau aku turun? Jangan. Sudah kamu di situ, karena kalau kamu turun mengejarku, aku khawatir akan menjadi contoh anak cucu kita besok ada perempuan ngejar laki-laki. Situ. Nabi Adam melayu munggah. Hamko hamise ilmu kahit melayu. Tekan dhuwur langsung pek Teletubbies. Wah, saya nggak mau. Saya itu kalau mau menceritakan itu nangis rasanya. Aku ora bayangno. 200 tahun dan kangen itu kayak apa rasanya, ya Allah, dadi akik. Kula niku kadang sedina ora ketemu niku wis video call. Dimanis-manisno. Lha iki 200 tahun. Nah, peristiwa itu diabadikan, kasih tugu karo Gusti Allah. Untuk apa? Menjadi penanda biar semua ingat bahwa dulu manusia yang berbeda-beda ini berawal dari orang tua yang sama. Lagi jenenge kesadaran yang oleh santri disebut ukhuwah basyariyah, persaudaraan sesama manusia. Lho kula wah urip iki sedulur asline. Persoalan beda ya iku panjenengan takdir Gusti Allah. Lita'arufu, agar kalian pangerten. Akhirnya kula ya pangerten wong Arab ayu ganteng ya wis lah, wong ora ono banyu. Mula digawe ayu ganteng supaya napa? Nek ora adus tetep ayu tetep ganteng. Lah nek wong kene elek-elek kene ratus lah elek. Mula dikeki banyu akeh. Dengke wong Eropa kenapa tinggi besar rambutnya merah? Ya karena musim dingin. 4 bulan tanpa matahari ini digawe cilik-cilik ngene katuan mati. Dengke. Lu musim dingin itu, wah ya Allah, saya pernah coba bayangno. Kalau ini mantun musim dingin, musim panas. Kalau musim dingin menjelajahi Korea dan sekitarnya, musim panas mlebu Mekah. Begitu kula wangsul tekan bandara, langsung umroh ditutup. Jadi ngenteni kula tok. Lha nggih kula wangsul tekan bandara, umrohne ditutup niku. Jadi kula tesih enak sempurna, sing liyane wis kon mulih. Musim dingin itu buatan enak. Korea itu -20. Ya Allah, -20. Kulo sik tahan kulo nek -20. Kaosan tok kulo. Wong sak Korea bingung kok ana wong iso dolan nggo kaos tok iki. Lah kulo bagian ngisi banser masuk katuken ora padet. Pak Sudono kulo kuat aku nek -20. Akhirnya salah satu direktur Samsung itu nanya, orang itu manusia apa bukan? Ya karena pikirnya kan agar perlu kulo salaman sungkem muni kono-kono kan bingung, oh iki opo iki? Ora ngerti kiai, ora ngerti kowe. Ngerti wong ampuh, wong top iki mesti. Nah, terus itu pakai apa itu? Pakai hijab, ono sing jawab ngoten iki. Hijab itu apa? Sejenis ginseng. Dasare wong Korea. Dikandani ono sejenis ginseng yang sanggup menahan sampai min 20, dia mau impor. Kami impor boleh ndak? Sing ditakoni kuwi cerdas, ndak bisa, Pak, diimpor. Kenapa? Tumbuhnya 100 tahun sekali. Oh, di mana? Di Gunung Semeru. Iku tiyang Korea niku nek musim dingin ora duwe daun, ndak punya daun. Sampai sawi niku diawetno. Bisa dimakan sampai lebih dari 30 tahun sawi lho. Jadi ono sawi umur 25 tahun ya ning Korea niku karena apa? Persediaan di musim dingin, karena kalau musim dingin nggak ada sayur, kena musim gugur. Sayuran sawi tuwek jenenge kimchi. Iki fermentasi sayur terbaik dunia ini dipangan kecute wis awak. Tapi wong kono cewel-cewel negaramu doyan ngene. Nggonku sampe nyel sak truk sak bosoke ana. Iya. Ya orang Eropa kalau musim dingin mana ada matahari. Seluruh matahari hilang, makanya pigmen kulit berubah tanpa ultraviolet, bintik-bintik kaya kulitnya tekek. Makanya kalau musim dingin mereka ngejar matahari sampai ke Indonesia, terus berjemur di pantai-pantai Indonesia simpakan tok. Itu bukan pornografi, itu dede. Sampeyan ae sing ngeres. Mula nek ra tahan ya aja rono ngono ae. Lah, musim dingin nggak ada daun. Seluruh daun rontok di musim gugur, sing ora rontok iki godhong cemara tok. Itu aja dan ra iso disayur, sapa sing iso nyayur godhong cemara? Makanya pada bulan Desember, hari raya Natal, teman-teman Nasrani menggunakan daun cemara, bukan saking hebatnya daun cemara, ya itu tok yang nggak rontok. Makanya Natal kok asli Blitar iso godhong jeruk, iso godhong jambu. Makanya ojo nesu sampean takmir masjid. Jangan kau tanam cemara di depan masjid kami. Itu pohon Kristen. Semenjak kapan pohon punya agama? Loh, ini disadari. Eropa ini musim dingin, Cina ini musim dingin Eropa. Maka dia rakus mencari energi ke seluruh dunia. Karena apa? Listrik kira itu mati. Musim panas pakai pendingin, musim dingin untuk pemanas. Listrik keluarkan energinya banyak untuk bikin air condition. Mungkin nih, nggak perlu tamuran golek energi. Mungkin kira panas ora adem, cukup sarung. Mungkin nek kepanasan ya kebut-kebut sarung, nek kadungan kemulan sarung beleng ngene. Apa meneh sarung iki biyen klambine Kanjeng? Ini bajunya Rasul ini dulu, jubah. Jubah itu disebut baju syar'i karo wong Jawa. Tapi begitu dienggo wong Jawa lunga tandur, lunga derep ora iso. Akhirnya dikethok. Nah, supaya identitas syar'inya tidak hilang mula kethokane jenenge syar'un. Nah, ora duwe huruf ain, duwene monggo botongo mula syar'un dadi sarung. Saruan dadi sarungan. Itu Indonesia. Eropa nek musim dingin apa duwe anu, apa duwe iwak? Enggak punya. Airnya mengering tadi es. Makanya musim panas ikan diawetkan namanya sarden, dimakan di musim dingin. Ning kene lha opo melok mangan sarden sampean? Kurang gawean. Wong golek iwak bendina ono nyirok ono njaluk iwak apa ono sampean? Ra kecekel iwak kodhok ya ono lho ora ngopo. Ini lho makane sampean aja negara rakus, Eropa rakus, wajib. Saya pun kalau seandainya jadi presiden di Eropa, saya akan mencari energi ke seluruh dunia. Bila perlu perang-perang untuk apa? Menghidupi bangsa kami. Sampeyan ojo nyalahno wong Eropa rakus, wajib. Cina kenapa harus merebut energi ke seluruh dunia? Sing dipakani iku wong 1,5 miliar. Badhok kabeh iku. Ngasih salah memikir makanan mereka, mati sak negara, lesu kabeh. Kenapa? Karena makanannya monoton. Kono panganane gandum, mereka tidak bisa produksi gandum. Produksi ini bawang putih. Apa ono menungso panganane bawang putih? Iku panganane demit. Dia kalau diembargo sama negara penghasil gandum, mati. Makanya orang Cina itu kalau dengan makanan sangat menghargai gandum, diodot jenenge mie. Terus dipangan jenenge mie kan jadi sumpit. Panganane mangkoke cilik supaya awet. Lah coba mangane cara wong kene dicapuk, lha ya cepet entek. Jadi kita ini coba, kita hari ini mulai memahami karena kita umat Rasulullah. Wis mbuh iku rampung ngaji jam 2 wis ora urus aku wisan. Sing penting sesuk aku jam 10 tekan Lombok wis. Nggih, sesuk kula jam 10 kudu tekan Lombok. Terus malam kudu ning Sekar Putih nggone Mbah Hakim Nganjuk bengine. Sisuke isuk meneh kudu wis tekan Mandailing Natal. Medan ngono. Sampeyan enak nunggu karo ngene karo udut. Ngono ae kesusune. Ya ini ra teko-teko ngendi ngono. Ora lungguhan. Kenapa kita butuh memahamkan seperti ini? Karena ini umat Rasulullah. Umat Rasulullah itu adalah umat yang sudah terpisah dalam bangsa-bangsa dan suku. Ini tidak clear, gelut umat Kanjeng Nabi. Karena nggak bisa. Jadi sama no bayang, oh ini negara rakus, Jerman rakus. Wong Eropa tidak bisa sesederhana kita, tidak bisa sesantai kita. Mereka merindukan urip santai kaya wong Indonesia. Lha kok sampean malah pengen kaya wong Eropa, wong piye itu karepmu? Kono kakean apa hyena, makanya rambutnya digawe celipir. Biar nek petuk hyena wedi hyenane mong rambutnya celipir. Ngono karo wong kene dinggo. Begitu kudanan guling. Ya lho kula niku penjelajah dunia dadi apal. Nah, lho ngene lho. Wong Eropa perang wajib dia. Kalau dia nggak perang merebut energi, mati bangsane. Wong Jepang itu jam 5 kudu nyambut gawe, pulang harus jam 5. Kalau tidak, seluruh problem kehidupannya akan kena musim dingin. 4 bulan berhenti gak kerja, harus diselesaikan semua dalam waktu 6 bulan. Makanya waktu diatur, jam 5 mlebu, jam 5 mulih. Lah wong kene jam 7 kek tangi. Ini menungso yang ngene iki, jam 7 tangi ngeterno anak sekolah, akhirnya jam 8 isi iso ngetheki manuk, jam 3 mulai. Bangsanya tetep stabil. Iki lho wong Indonesia kabeh pengen dadi wong Indonesia. Opo sampean pengen dadi wong ngono yo? Kula niki wis penjelajah dunia. Kula niki zaman biyen ngono Ibnu Battuta. Bulan depan seandainya kalau tidak ada corona, kula niku keliling Eropa. Berhubung ono corona dadi wis istirahat nang omah. Kabeh wedi soalnya. Wong Mekah wedi apa meneh aku? Lho Mekah sing ndek Ka'bah wedi apa meneh aku mek di masjid tok. Kono sing di pemancar utama wedi apa meneh kene meng pemancar lokal. Nek sembayang sinyal ilang. Lho nek sembayang ning kono Allahu Akbar manteng wong pemancar utama. Nang kene sing pemancar lokal Allahu Akbar sinyal ilang. Ana bakso liwat ting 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 bakso. Wedi. Tapi tidak ketakutan biasa ngono wong kene. Akeh bawang putih masak. Bingung ora ramempan ya bawang abang. Nggih ramempan ya coronane dirawe lho. Mereka harus merebut energi, maka mereka berhitung per waktu. Kalau ndak bangsanya remuk. Saiki Cina lah makane wong 1,5 miliar lho. Kalau sehari setengah kilo itu ada 750 juta ton. Iku panene ngondi? Iku diembargo karo wong Indonesia, wong penghasil gandum atek ngono. Amerika makannya pakai bawang bombay, diembargo karo wong India atek. Teng Arab tidak bisa menghasilkan gandum, tidak ada roti. Kalau penghasil gandum ora gelem ekspor ning Arab, ya macet. Ning kene apa sing ra duwe? Masya Allah, negara paling enak ya wis kene, ora le mangan pari, mangan jagung. Ora oleh jagung beras, uwi, ora oleh mangan uwi gembili. Ora gembili tales, bote, bentul, suwek, ora oleh porang. Paling enak kula dadi wong Indonesia, ya Allah, begitu semua dijadikan berbeda bangsa dan suku, aku kok bejo didadekno wong Indo. Nih, kipas-kipas ngene dadi wong Indonesia. Ya mene pengajian guyu isih enak, sesuk mangan kabeh. Lamun sesuk ora mikir mangan, mung bengi iki digawani berkat nggo mangan. Apa meneh tukang terbang, ya ora tau mikir mangan. Bendino agar lunga terbangan mangan. Jadi bangsa dengan kehidupan ternyaman itu Indonesia. Afrika panganan nih wangil. Afrika kalau mau makan, masya Allah, nandur pari, pangan emprit entek. Lah emprit itu jutaan. Nek mabur ireng kaya mendung gitu. Medun nang sawah ya langsung setengah jam ya ludes itu. Makanya akhirnya empritnya diekspor, terima wong Indonesia, regane siji 10 juta. Jenenge Black Struth. Bisa mana tahu ngerti Black Struth itu emprit Afrika. Nandur jagung dipangan betet, entek. Wong betete gedene sak mentok. Namine Makhau. Nggih. Lho man nandur gedang dipangan munyuk. Munyuk loro iki sak hektar entek. Wong munyuke gedene sak sapi. Jenenge gorila. Iku nek mangan gedang cekel cek dimut ngono, metu karek gagange tok. Nandur telo dipangan celeng. Turu pinggir dalan dimut singa sampean. Iku ngono. Lho kene. Ya Allah, akhirnya wong kono timbangane nandur pangan kewan, akhirnya kewane diuber dipangan. Loh, ini mari kita bangun kesadaran perbedaan bangsa ini. Biar apa? Biar kita tidak menjadi manusia yang terkunci di sebuah pulau. Perlu dibuka cakrawala berpikir santri wong Indonesia. CKM merasa kita kenapa kalau kok tidak cerita? Karena hari ini ada orang yang tidak pernah merasa bersyukur memiliki Indonesia. Opo elek, duwe agama elek, duwe masjid bid'ah, ditumpeng musyrik, duwe opo elek, di presiden elek, di polisi elek, di Pancasila elek, gendera elek, ora ono apike belet iki mboten. Lha ono menungso model anyar ngono kuwi tukule kondi lho. Mula kula perlu menceritakan bahwa kita ini karo Gusti Allah wis digeleh di Indonesia tempat terbaik. Lho ngono iku nek ora dijelasno, kita nggak tahu kenapa kita mesti tengok Jabal Rahmah agar kita merasa bahwa seluruh manusia di dunia bersaudara. Dadi Arab ya dulur, dadi kabeh dulur, bersaudara semua. Makanya jangan terus kemudian bangsa kono mati. Tiang Eropa tidak diajarkan itu. Wong Eropa hanya diajarkan bahwa bangsa yang paling baik itu adalah ras Arya. Di luar ras Arya, iki ra ono jenenge. Malah ono sing arep turunanmu munyuk, jenenge Pithecanthropus erectus. Makanya wong Eropa begitu masuk ke Tanjung Harapan, namanya pun Christopher Columbus, delok wong Afrika ireng gosong, iki menungso apa ora iki jenenge. Mereka punya pikiran karena orang yang jahat itu dibakar di neraka dan nggak boleh mati biar bisa disiksa lagi. Mula begitu delok wong Afrika iki neraka. Akhirnya karo Christopher Columbus ditembaki wong Afrika itu karena iki neraka. Untuk apa? Membantu pekerjaan Tuhan yang belum selesai. Hasilnya apa? Seluruh perbudakan orang Eropa ngambilnya dari Afrika. Diperbudak sampai orang Afrika itu takut urip. Akhirnya sing wedi diperbudak merubah diri ini supaya gak diperbudak, irungi diketok, kupingi diketok. Akhirnya lahir konsep kecantikan yang berbeda di Afrika. Cantik itu gak punya hidung, cantik itu sing lambene kewer-kewer, ngono-ngono. Makane dandane wong kono aneh, ha? Aneh, biar tidak diperbudak. Sehingga lahirlah cerita perbudakan yang sangat mengerikan namanya Amistad. Manusia dikapalkan, ditumpuk koyok kayu, nek urip ya digawa, nek mati diguang, dipindang jalan ini. Nah, Amistad itu sampean bisa baca dan bisa lihat bagaimana di film yo ono, neng buku yo ono. Tapi orang Amistad yang sangat kesakitan dari Afrika menghasilkan sebuah kelangenannya orang Eropa namanya musik akapela. Yang akapela itu kemudian dirubah oleh orang Eropa menjadi kelangenan baru namanya musik jazz. Dari musik jazz lahirlah genre baru, musik blues. Dari musik blues dijadikan alat pemberontakan namanya musik rock. Masuk ke Indonesia berubah jadi rock dut. Sodik Monata. Iya, Rena KDI. Nah itu. Orang Belanda masuk ke Indonesia tidak diajarkan manusia berbeda bangsa, maka begitu mlebu Indonesia delok wong ireng-ireng iki sing turunanmu muyuk. Inilah Pithecanthropus erectus, wajakensis dan soloensis. Mula wong Indonesia ditembaki dan dijajah. Tapi karena kita bangsa yang kuat, kita melawan, dan satu-satunya bangsa dunia yang merdeka karena merebut kemerdekaannya hanya bangsa Indonesia. Ini ya. Dulu ngono mulai dideloki Jabal Rahmah, oh itu dulur indahnya. Nek gak dibekali itu ya tawur. Makanya kalau kita pergi haji delok Jabal Rahmah, ya Allah, ono sing nulis Wawan love Wiwi. Ngono ya ono. Wah cabut tugune ditulisi macam-macam, ya Allah, ya Allah. Nah, salah ya mbuh ya. Loh, lah itu saja Islam mengabadikan itu. Akhirnya kita tenang, oh menung sebian podo. Yang itu akhirnya kita akui sebagai ukhuwah basyariah. Terus sekarang zaman Nabi Muhammad, umat campur. Tapi bahwa harus diingatkan dalam sejarah dunia hari ini yang terjadi ini adalah sejarah anak cucu Nabi Ibrahim. Kita ini pertemuan antar sejarah anak cucu Nabi Ibrahim. Lihatlah belahan dunia yang sana dari siapa? Dari Yahudi. Belahan dunia yang sana diisi oleh orang Nasrani. Belahan dunia yang sini diisi oleh kaum Muslim. Itu semua biyen dari sejarah Nabi Ibrahim. Karena ini cucu Nabi Ibrahim, Yahudi Nasrani Bani Israel, anaknya Nabi Yakub, Yakub anak Ishak, Ishak anak Ibrahim. Dari Nabi Ibrahim lahir anak satu lagi namanya Ismail, melahirkan Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang satu pusatnya di Masjidil Aqsa, yang satu pusatnya ada di Masjidil Haram. Lah iki biyen gegeran, royokan tuwek. Kenapa? Karena Rasulullah itu mengaku penerusnya Nabi Ibrahim. Lah dulur tuweke takok, lho kok penerus iki? Pengertianmu mana? Apa pengetahuanmu tentang nenek moyang? Apa yang kamu pahami tentang sejarah Nabi Ibrahim? Nabi Muhammad dicecar setiap hari sama orang Yahudi Nasrani sampai urusan Ashabul Kahfi. Takokno ae. Enak temen kowe ya ngaku penerus Nabi Ibrahim sementara kamu tidak punya pengetahuan tentang sejarah Ibrahim. Kami punya, kami penerus Musa, kami punya tembok ratapan di sana. Kami penerus Isa, kami punya Bethlehem. Lha kowe ndek apa? Wong biyen Ka'bahmu wis dipindah ning Yaman, ngono karo Abroha. Lah itu dalam situasi seperti itu, maka kemudian ada urusan yang harus diselesaikan, kembalikan ke masa lalu. Mula subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Mula boten minal masjidil haram ilal Borobudur. Karena problem hari itu adalah problem yang ada di Masjidil Haram, ada di Masjidil Aqsa. Loh, gitu loh. Kenapa Nabi nutup? Ibaratnya niki pun, tak kayak contoh, ini nutup, iki tak kayak mriku mboten. Nah, ini contoh. Iki kula nu ngaji ana contone lho enak. Ngapunten nyambut setunggal. Nah, niki. Ini contoh. Ini contoh niki. Ini lagi caranya. Nah, ini contoh. Gelas nggih. Gelas niki. Niki ditutup gampang mboten? Gampang. Nek ana sing ngadeg loro ini nutupi piye? Golek angel tutupane. Nah Rasulullah ketika jadi nabi isih ana loro sing ngadeg ngene iki. Sapa? Tinggalane Nabi Musa, tinggalane Nabi Isa, jenenge Yahudi Nasrani yang berbasis di Masjidil Aqsa. Lah iki kudu dirampungno iki, kalau ndak tawur. Maka diselesaikan minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Penyelesaiannya ya Masjidil Haram kita sapa, Masjidil Aqsa dhek sapa. Begitu medun kiblatnya ya kembali ke Masjidil Haram, sing kono PN Masjidil Aqsa. Nah, ini kan carane Gusti Allah untuk apa? Mengatur lampu merah dunia agar tidak tabrakan. Zaman segitu ya masih susah dipahami karena durung petuk. Tapi hari ini begitu dipahami wis petuk. Oh, iki to hakikate lakum dinukum waliyadin. Dia kan dari nenek moyang yang sama. Makanya begitu mudun kama barokta ala Sayyidina Ibrahim, didongakno wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Dadi awak dhewe meneng-meneng ya bendina ndongakno wa ala ali Sayyidina Ibrahim dan seluruh keturunan Ibrahim. Loh, makanya sekarang ketemu. Lah ini dulu dari mana? Ya karena Nabi Ibrahim kehilangan jejak masa lalu, maka jejak Nabi Adam dicari. Begitu jejak masa lalu dicari, ketemu di sebuah lembah. Begitu ketemu dongane Nabi Ibrahim apa? Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram rabbana liyuqimus sholata waj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minats thamarati la'allahum yashkurun. Ya Allah, aku titipkan anak cucuku di baitikal muharram sing enggak ada tanaman apa-apa. Rabbana liyuqimus sholata, ben gelem salat. Waj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim, dicintai. Warzuqhum minats thamarat, mendapatkan buah-buahan. Padahal wit wiraono njaluk buah, kudune warzuqhum minas syajarat, tapi warzuqhum minats thamarat. Mula nek ning Mekah nek njaluk sisan ra masuk akal. Ora ono wit-witan iki njaluke wohan. Nah, sampeyan ning kono duwe utang, aja njaluk nyaur utang, njaluk tuku pesawat. Maknane napa? Ha nek tuku pesawat ya wis mesti iso nyaur utang. Lho. Arep dadi wali kota njaluk ning kono, minta jadi presiden ya Allah. Ora dadi presiden ya wali kota ngono. Lah ini caranya. Maka diselesaikan. Makanya jejak-jejak Nabi Ibrahim diabadikan. Jejak bangun Ka'bah diabadikan namanya Makom Ibrahim. Gon melayu-melayune Nabi Ismail abadikan namanya Hijr Ismail. Tempatnya Siti Hajar diabadikan namanya Sofa Marwa. Lempar setan Jamarot Ula Wusto Aqabah. Akhirnya kita walillahi tengok ke sana, oh iki to tinggale Mbah Ibrahim. Lah hari ini peradaban dikendalikan oleh anak cucu Nabi Ibrahim. Artinya iki dulurmu kabeh. Tidak ketemu di hari ini tapi menjadi satu rahim di zaman Nabi Ibrahim. Lho iku. Lho makanya terus kula ditakoni, lah ini India itu dari mana? Lho ya mumet iku. Ini Yahudi Nasrani kan dari Nabi Ibrahim, Islam dari Nabi Ibrahim, ini Hindu iki konti. Ini kan membangun peradaban di sebelah sana. Akhirnya tak golek-goleki, ternyata ada nama Ibrahim dalam agama Hindu mirip, namanya Brahma. Apakah Brahma itu Ibrahim? Wallahu a'lam. Nggih. Tapi begitu disebut istrinya mirip. Kalau disebut Ibrahim istrinya Sarah, disebut Abraham istrinya Sarah, begitu disebut Brahma istrinya Saraswati. Loh, Sarah, Saraswati. Karena orang bahasa Sanskerta kalau perempuan tambahi wati, Mega, Megawati, Fatma, Fatmawati, Rahma, Rahmawati. Nah kalau bahasa Arab kedawan kena wong Jawa disingkat Sayyidati dadi Siti. Ini ketemu dan ini ketemu. Nah itu makanya kita ini diselesaikan kali Gusti Allah didokno iki lho. Hari ini yang terjadi ini dulu adalah turunan Nabi Ibrahim dan sekarang sedang bersaing api-apian pinter-pinteran itu. Tapi kadang juga berebut tinggalan nenekmu. Oh, yang mula ribut neng Palestina karena itu tinggalannya Nabi Ibrahim. Makanya yang ribut di situ Islam, Nasrani, Yahudi wong tanahe mbahne biyen. Mula nek ana wong rebutan sawah iki mesti dulur. Itu makanya yang lain nggak ribut di Sinto, nggak ribut karena nggak punya hak atas tanah Palestina. Nggak punya hak terhadap Ardul Muqaddasah itu enggak. Lah itu makanya tawar, jadi nek delok kono ribut. Kene iki ya kudu ngerti wong pancen tinggalane mbahne ya ribut. Karek sing menang sapa? Ya sing pinter. Dulu waktu Sayyid Salahuddin Al-Ayyubi pinter dan kuat menang. Nah begitu saiki sing Islam yang di sana kalah pinter sama Yahudi. Kenapa? Karena Yahudi lebih maju dalam berpikir dan dalam teknologi. Ya suka tidak suka. Kenapa? Lah karena yang Muslim selalu mundur. Kono wis mikir rembulan, sing Islam balik mikir kathok cingkrang, bahkan dia mundur kedon. Jadi dalam persaingan ini sana sudah mikir obligasi, mikir perbankan, kene isih mundur perkara riba. Akhirnya ya ora iso. Aku mau bank riba. Lah terus piye? Apa kowe iso ucul teko bank? Ya ora iso jawab. Karena orang modern hari ini nggak bisa lepas dari bank karena pakai uang. Seluruh uang produksi bank. Ora ono duit kok produksi KUD itu ndak ada. Orang pergi haji pakai bank. Makanya yang takut pergi haji pakai bank biasanya menggunakan biro di luar bank lah. Kadang terus ditipu, kena biro abal-abal. Takut dengan bank berinvestasi di barang haram, akhirnya investasi syar'i di luar bank, investasi kebun kurma, ya ditipu meneh. Loh, karena kita ini hari ini era umat baru ini umat eranya umat era perbankan. Nanti kepiye? Maca Quran ya lewat bank. Karena percetakan pasti utang bank sik lagi engko nek wis bar rampung dituku negara. Itu tidak mudah, makanya kiai-kiai itu tidak mudah sekarang terus haram, haram, haram nggak bisa. Karena ini umat Rasulullah di zaman akhir. Sampeyan goleki dalil halali gambar kalau ada. Nggak ada. Tapi wali kota kalau mau nyalon ya kudu ono gambare kok. Masa ireng tok ini ya nggak bisa. Paspor ya harus ada fotonya. Lu ini kan dunia baru. Iya, apalagi dunia milenial. Dunia milenial itu dunia di satu kota. Jenenge apa donya ombone sak godhong kelor. Ya ini iki lho, iki donyane wong milenial iki. Dulu harus bikin obor, golek sentolop ketika malam-malam biar gak kecemplung jumbleng. Saiki sentolop ono ning kene, gak ngandel sampean. Iki lho handphone apik ono sentolope. Lho ndi mau mateni ini? Ayo. Dulu baca koran, ngenteni korane Pak Lurah, Pak Wali Kota. Nek wis suwe terus dadi bungkus sego, akeh iso saiki ning kene. Sandiwara radio Saur Sepuh dulu senenge pol Kamandanu sowan radio ini ning kene saiki. TKI dulu kalau telepon ngenteni nang ngene Pak Lurah antri, saiki ini ora melek-melek. Ini dunia baru, ono kabeh ning kene internet, ono sampean goleki apa ning kene ora ono saiki. Iki dunia baru. Ini Kian Santang. Dhisik ngenteni gajah Afrika, nunggu flora dan fauna. Wis dienteni sedina sing metu Pak Harmoko. Saiki sampean tinggal ketik di sini ada, ambil ada semua, tinggal ketik. Kucing Afrika metu. Rada iseng bokong India metu. Lho makanya melahirkan generasi baru. Generasi lawas bingung ya anakku ngopo ngene. Lah itu dunia anak-anak sekarang. Ora iso sampean kon dolan ning lapangan meneh, ora iso. Wong lapangan lebar aja jadi futsal. Lah iki ning kene. Terus padakno sampean terus jaranan kok papa gedang. Ora iso. Itu zaman kita yang kuno. Glundung leban itu zamanku. Saiki apa eneng glundung leban, dia glundung leban pinter-pinteran Agustusan lomba glundung leban. Kalau musim kemarau itu tanah dikeruk, ini disikut, diuyui. Itu kan zaman wali kota muda. Dolanan ngono dadi apa? Dadi kamar mandi, dadi wajan. Nek jengkel sawatno koncone. Dulu. Anak sekarang tuh ora oleh ngene. Ya sakno, ini dunia baru anak-anak kita. Anak kok jarno kono dolanan handphone tak tukokno sing paling apik. Nggih. Internet tidak terbatas di rumah ini. Biyen ora oleh delok TV ta. Oh, kok ora TV sing paling gede. Saiki TV-ne wis ora payu deh. Mau delok TV. Kah, delok iki ae. Nggih. Lha saiki apa isih ono tenang tangga, Bu, aku ulang ngono. Gawe gudeg. Ora ono delok kene tutorial masak gudeg metu ning kene. Sate Blitar metu ning kene. Bumbu pecel metu ning kene. Masak kikil metu ning kene. Masak kodhok. Ini kan dunia baru. Hadis metu. Yen ajeng Fasul Masail moto sampai setel mangan apa ngombe kopi ngerokok ngene. Saiki karek ngetik ning kene. Itu dunia baru. Dan pun kula niki tak uncal-uncal ora tuku ae. Kula teng Korea wingi. Padha karo direktur Samsung. Gumun delok kula iso duwe handphone terbaru. Sementara wong Korea urung duwe iki. Kula wis duwe. Gimana caranya orang Indonesia? Negaraku kok gampang. Aja meneh ngono, urung teko wis dadi ngene. Wong apa ngono iki ngeten iki kula nggak ada. Teko iki urung metu ning Korea, wis metu ning Indonesia kula wis duwe ngene. KI pisan. Lah iki kula mosok ngene iki tuku ya ora tau tuku kula, mesti ana santri to. Ya iki kula enten handphone sae. Ya, fungsine apa ngeten-ngeten. Tekan nggen kula ya mek loro kanggone. Mek telepon karo WA. Liyane ora ngerti carane kanggo piye. Wong metune sentolop niku wau mawon kula diulangi Bebidin. Bebidin anu kantune Bebidin sing niku lho Gus, nggon sentolope. Lah terus anak-anak sekarang sampean cegah untuk tidak main ini. Ya susah. Ini dunia baru. Dunia anyar ini. Anak kita bisa tiba-tiba memahami bahasa Inggris. Anak kula umur 2 tahun ngomongnya bahasa Inggris. 2 tahun bahasa Inggris. Guyon nganggo bahasa Inggris, gelut nganggo bahasa Inggris. Sadulure. Ora ono kuwi wis ora kanggo lho bahasa Inggris. Lha iku ora ono kuwi nek karo bapakne. Bapak mboten koyo ngoten niku. Oh iya. Lah terus nek karo Mbak Yu no. Ngono wae. Kok kene kursusan bahasa Inggris mati sakniki entek karo iki. Kita kursus belajar napa arep ujian ngoten niku sakniki wis ora payu wis kalah karo iki ning kene. Cara nuthuk terbang ning kene. Lha ini dunia baru, dunia anak-anak kita. Lha ini iki campur. Sing dicekel wong Eropa yo WhatsApp, yang dipakai orang Eropa ya Facebook, padha. Anak kula cilik umur 17 tahun nek blonjo niku ning Kanada. Nggih. Sing dituku niku mek rego 17.000. Apa nak kok Kanada kok 17.000? Benik Bapak. Niku lho napa sing apa ya wong wedok niku bros. Lho. Tuku tali sepatu niku ning Jerman coba. Nah, wong tuku tali sepatu kok nang Jerman regane piro? 12.000. Jadi tidak bisa. Makanya sebentar lagi dunia ini berhenti sing model-model ngene. Supermarket diluneh rampung lho kena anu jual beli online. Rampung. Pak Pos itu dulu bangga menghantarkan surat. Saiki Pak Pos prei kok ora ini. Sekolahane wis tutup. Ini dunia baru. Lu sisone polisi prei. Polisi lalu lintas saya sudah ada sebentar lagi. Kenapa? Ganti CCTV. Enggak, ganti. Tapi menyenangkan polisi, menyengsarakan sampean. Karena CCTV ra iso dijak nyang-nyangan. Saiki enak, saya paling seneng seperti sekarang neng tikungan, weh siap, surat-surat, ya Pak, mana surat? Ini, SIM, tidak ada Pak, anu, sidang apa? Ya, nggak usah lah Pak. Nah terus, sesuai peraturan 150.000, kalau Pak, 20 ya Pak. Saya lebih suka menceritakan yang real dan itu nyaman, enak. Tapi Tapi sesuk didelok nek CCTV ora kena dinyang. Ngerti-ngerti itu surat teng omah pelanggaran lampu merah 700.000 mate. Lunga ngarit didenda 700.000. Wow, ini enak, Indonesia nyaman. Lho Pak, ya Pak wong lunga ngarit kok engko helm. Ya wis kono-kono. Enak. Itu Indonesia. Ojo terus sampean bayang wae kejahatan. Ya lah ngenakno wong Indonesia. Ya saya berhenti polisi itu. Sing lalu lintas. Terus anu detektif ngono pasang. Sampean kalau ke Eropa kehilangan barang, jangan takut hilang. Sampean ke Korea, sampean ke Cina, barang sampean hilang, jangan takut hilang. Ketinggalan di kereta, jangan takut hilang. Ra ono wani jikuk, karena begitu diambil, CCTV disebar ke seluruh negara, isine orang umum. Barang hanya bisa hilang kalau ketinggalan di kamar mandi. Nah, sebab ra ono CCTV ini di kamar mandi, bukan ada CCTV. Iki mati Kanjeng Nabi. Ini ditempuh. Ya nggak bisa orang milenial terus urip dhewe ora iso. Nggak bisa. Terus piye carane? Wong wedok pengen ayu. Sekarang membutuhkan orang Prancis yang pinter bikin bedak, pinter bikin parfum, bedak Blitar, ini semua. Wong beras dideplok, blondeng kabeh. Lah iki sing nyuting iki Samsung Korea. Ngaji di belakang ini apa? Sing ngeprint itu, dia printer. Gawenan Eropa. Sampean ngerti kalau ini polisi? Karena ono tulisannya polisi. Kalau gak ada tulisan polisi sampean nggak ngerti. Yang menyebabkan semua orang tahu beliau polisi adalah karena dibordir. Nah mesin bordir itu gawean Cina, mereknya Butterfly. Karena ono Cina sing gawe merek Butterfly ditulis nganggo areng, tak ilang. Gue dalam situasi kok ngeten iki umat Nabi memang dipersiapkan untuk menjadi umat masa depan dengan menapak telas jejak Nabi Ibrahim kita. Oh iku yo tinggalane Mbah Ibrahim. Oh iku ayo api-apian. Mari kita bagus-bagusan umat. Kuntum khairu ummatin ukhrijat lin. Ayo api-apian. Terbang. Kita iki kulit wedhus, kayune gawe dhewe, tapi paku pilese Cina. Iki mboten. Iki ngaji apik sing gawe mic Jepang. Makanya kita nggak bisa terus sekarang baik itu sudah terus apik dhewe ngono ora iso. Makanya kalau kita itu diajarkan mayuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Khairan niku nakira, khairan niku nek nakira maknane khairan kamilan, keapian kang sampurna. Apian sempurna niku nek menungso ora iso, menungso ora sempurna. Makanya jangan sekali-sekali merasa menjadi paling baik. Kula ngeten iki ngaji, sakmene iki apik mboten? Ngaji niki apik mboten? Sing paling apik sapa? Ngaji ki apik, sing paling apik. Nggih wong kit mau cekeli mik dhewe disambut teko salaman sampai ono sing tiba-tiba mau royokan salaman. Wong arep petuk wong apik. Ndeng rasa ngeyel. Sing nyekel mik paling suwe kula. Sampean mau bareng-bareng miki ora wong sitok. Iki tak cekel dhewe. Wong apik kok. Lha Pak Wali Kota sambutan ini tak. Apa meneh sambutan saniki niku bahasane diganti komunikasi. Nggih sambutan untuk kepala daerah itu kan komunikasi. Teko komunikasi. Jadi wali kota itu kalau datang ke acara komunikasi, teko komunikasi. Yo kasih pembangunan, bawa semoga terserah lah ngono. Ya tugas kepala daerah wis ngono. Teko muni ora kasih nemen. Ya Allah. Iki sing paling apik kula nek pengajian dalu niki. Wong jenenge sampai di pamflet-pamfletno diumum-umumno, nelpon tekan ndi sedina ping 5. Karena wong apik. Nggih. Tapi kula niku ora entuk. Muni paling nggak boleh. Kenapa? Karena kebaikan nggak bisa berdiri sendiri. Kulo ketok apik soalnya ono panitia pengajian Masjid Agung gawe acara Isra Mi'raj. Dadi kulo ketok apik sebab onone panitia sing gawe pengajian. Lho nek wis ngono apik ndi apik kulo apa panitia? Lho gek loro tok wis gelut. Jare panitia, ya apik panitia ki ini mboten enten panitia jenengan ya ora ketok apik. Lah jare kula nek aku ora teko ya pengajian melek. Lho iku gek wong loro iku iso gelut kaya dhisik ndok apa pitik. Iku wis ora cetha, iku wis gelut iki. Lho apa meneh nek sampean melu-melu. Sing garai apik ya kula Kiai. Lah kok iso? Lah kula gelem dugi. Kula gelem dugi niki mula jenenge pengajian. Nek mboten enten sing dugi, niku cek sound. Lho, apik niku mawon mboten iso ngadeg dhewe. Lah nggih ta? Nek ora ana wong blas ning kene kula niku ya cek sound. Nek ora diarani cek sound mungkin diarani wong edan. Ben rada pantes ya jadab. Lho, terus dadi apik jejeri pemimpin-pemimpin daerah Blitar. Lah mana iki jare apik. Terus kula ya ora iso ngaji nek ora tukang sound. Mula tukang sound niku yo apik. Ya dhek terus mangkel dipateni plek ngono ya lapo kula. Ah. Apik niku mboten ngerti dhewe. Dadi nek iso terus mula kadang nek wis apik ngono terus dikeki mangan. Mula mangan niku mawon senajan sereten dhewe, kleleken dhewe dongane Allahumma barik lana, mutakallim al ghair bukan mutakallim wahdah. Soalnya napa pangan niku bareng-bareng lho. Ayo ilang pateni ngono. Bener to maneh Kang. Iku kono sing lanang karo repot lesep-lesep ngono. Iki kode apa ya? Bener-bener kode waktu habis gitu ya. Panganan mawon Allahumma barik. Nah, soalnya sing nandur sapa, sing masak sapa, sing bumboni sapa, sing ulek-ulek sapa. Diulek-ulek karo cowek, cowek gaenane wong. Awak dhewe ora tau takok, selalu husnudzon. Padahal dhewe ora ngerti jangan-jangan pas gawe cowek banyune kurang, duyuhi. Ora ngerti kok awak dhewe. Ngono pas banyune kurang terus duyuhi ngono. Ya ora ro, terus uyah, ya ora duwe wong Blitar, sing duwe wong Gresik, wong Jepara, terno rene nganggo truk. Apa sampean ngerti supir truk ora mampur ning warung remeng-remeng? Lho gitu. Terus pas gawe uyah jangan-jangan pas digelundung-gelundung ngono kono ngompol kan ya kita ndak ro. Lho, hidup itu nggak bisa terus berdiri sendiri baiknya. Mula nek apik aja rumangsa paling apik. Itu baru kehidupan berjalan dengan baik. Lho untung awak dhewe wis dibekali. Milo subhanalladzi asra bi 'abdi lailam minal masjidil haram ilal kudu clear sih, karena akan ada pertemuan yang sangat erat antara kubu dari garis Masjidil Haram, kubu dari garis Masjidil Aqsa. Lah iki dino iki sampean iki lho petuk bendino. Pengin rokok sing gaweke Cina lho. Mula saiki terus aku sing urip apik dhewe, lha piye? Aku nek ngombe nganggo degan. Lho tapi kan sing kok kacaki kan arit. Nganggo arit kan teko pir mobil, pir gawean Jepang. Sing paling murni ning donya saiki karek sitok. Lek ana udan nang mangapo wis. Paling murni. Wis. Ora iso ning donya iku ora iso ngadeg dhewe. Wong polisi ketok apik gara-gara ana maling kok. Loh. Polisi itu ada prestasi kalau ada kejahatan. Nek ra ono kejahatan, ra mundak pangkat. Maka terima kasihlah sama penjahat-penjahat itu. Lha iso. Imam niku iso ngimami gara-gara anane makmum. Nek ra ono makmum ya ora ono sing jenenge imam. Ngono. Lah imam niku ya kudu matur nuwun karo makmum. Karena ra ono makmum ngeyel iku ora ono. Imam rukuk mesti melu. Ora ono moh, kowe rukuk dhewe. Aku tak sujud sik ngono ya ora. Lho, saged. Iki donya, makanya kenapa tidak boleh orang baik mengaku paling baik. Jadi karena problem itu makanya linuriyahu min ayatina dudono iki lho biyen masa lalu ning ngene kabeh. Innahu huwas samiul basir, zat yang maha mendengar dan yang maha melihat. Mendengar apa problem yang terjadi di zaman Rasulullah itu. Nah niku lah terus oleh-oleh salat kula mboten bakas niku lah. Wis dibakas karo kiai liyane mawon, bakas oleh salat 27 apa 50 terus dadi 45 iki luwung lah. Kanjeng Nabi gelem ngenyangno sampean. Coba terus 50 hooh ngono mbok mate tambah. Ah ya Allah. Liyung sedina ping 5 kadang ngenyang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, adzan maneh. Sampai kiai ini adzan zuhur 11:30 sembayangi 1:30. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kiai ini dolan sik tuku soto. Engko 1:30 lagi Robbana Robbana. Oleh ana teko siji krepyek-krepyek udut. Kiai ini pegel ngenteni tombo ati, wis pegel nambani atine dhewe. Bareng ora teko-teko kiai ini duka nesu. Yurugian jangan yang jeroan teko kabeh. Itu maka menghasilkan cara-cara kayak gitu lagi lho Indonesia. Betapa indahnya. Loh makanya saat ini clear, sesungguhnya kaum muslimin berada dalam posisi clear karena dipersiapkan untuk menjadi umat masa depan. Nah itulah maka akhirnya kemudian kita selalu memperingati jejak-jejak masa lalu, kita peringati, termasuk Isra Mi'raj ini jejak masa lalu ya kita peringati, Maulid Nabi jejak kita peringati supaya kita tidak kepaten obor. Nah itulah yang kadang ditempuh oleh nenek moyang kita sampai hari ini. Nabi biyen kepiye, sahabat kepiye. Lah mula ono maulid, ono khol, ada banyak sekali, ada manakib. Itu untuk apa? Jangan sampai kita terputus dengan masa lalu. Nek terputus masa lalu jebol. Nah sing isih ngopeni ngoten niku biasane santri desa. Santri sing sarungane miring, ketone miring ngono sing anu. Santri model anyar kadang wis ora patek ngopeni. Malah diarani ku bid'ah, musyrik, ngono sing ngono malahan. Tapi untung nenek moyang kita jago mengemas itu. Kita seluruh masa lalu kadang saya diperingati, nek asal muasal kampung diperingati dengan sadranan. Nek wong biyen karene lah nyadran. Nek sakniki dadi sedekah bumi utawa khol. Itu sesungguhnya agar kita nggak lepas dari masa lalu. Cuman ada bahasa lawas, ono bahasa anyar. Wong Jawa biyen nek ngarani Mbah Buyute niku Danghyang. Lah Danghyang niku kedawan, terus blesek dadi eyang, dadi danyang. Niku ora basa Jawa, iku mboten demit. Ya tiyang Arab syaikhun, syuyukh, nek uwane akeh syaiban. Dene ngaten niku. Lah Danghyang niki para sesepuh niki ditakoni kali anak putu, sedaya takonane anak putu kudu dipun estoaken kali anak putu. Lah ngestoaken dawuhipun para Danghyang niki diarani dawuh ingkang dipun pundi mula para Danghyang diarani pepunden, omahe diarani punden. Terus anak putu lunga kabeh, lunga setahun pengen mulih kangen karo Danghyange, ana sing gak oleh-oleh. Wong dereng ngeten SMS berarti mboten ngerti nek Mbah Buyute wis mati. Mula oleh-oleh nek isih urip diparingke tesih sing urip, nek wis sedo diparingke teng petilasane. Lah tekane anak putu ngoleh-ngolehno Mbah Buyute terus nyembayangi Mbah Buyute namine srada, nek dilakoni dadi nyadran. Lah Mbah Buyutmu urung mati ming pindah alam, mula meruhi kaki danyang nini danyang, nah oleh-olehmu kagawonen rono. Terus ketekan Islam yang ngulangi aja lali Mbah Buyut, walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Tapi wong Islam luwih gampang, soal sing mati kongkon ngubur, dadi ana kuburane gampang tiliane. Begitu tekan kuburan kandhani wong tuwa urung mati pindah alam, la taqulu lima yuqtalu fi Lillah bal ahyaun, isih urip, sebab saya urip mula iso dijak rembukan meruhi kaki apa ila ruhi ila hadrati. Lah wong Islam nek wong mati ya kon gawakno panganan sing akeh, aja ngasih wong mati gak digakno panganan. Cuma nek wong Jawa biyen gelek petilasan, nek wong Islam nek gawakno panganan, panganan dhewe supaya dadi sedekah. Mula srada nyadran klebon istilah sedekah, mula jenenge sedekahan. Karo wong Jawa jenenge dekahan. Lah berhubung sing disedekahi niku wis ning jero bumi, mula ana istilah sedekah bumi. Bareng kiyaine teko ana panganan, Allahumma barik, dungane kok Allahumma barik, bendina kok borak-barik, akhire panganan teko ana sing ngarani barikan. Lho ini kan masa lalu bangsa kita yang kadang wong saiki wis ora paham. Islam teko langsung muni ulama, ngono ya ora iso, ora paham. Mula terus akhirnya menggunakan bahasa sini jenenge kiai. Lah kiai nek teng mriku niku ampuh. Mula kiai niku ya campur kebo Kiai Slamet, tombak Kiai Pleret, Kiai Semar. Lah sing Islam Kiai Haji. Mula kiai niku mboten bahasa Arab, kiai iku bahasa Jawa. Mula kiai ngumpul ra iso diarabke kuya hak ngono jamaah ora iso. Bukan kayak gini, betapa kita punya. Tapi cuma wis kathah sing kehilangan pemahaman masa lalu dengan istilah-istilah masa lalu habis bingung. Sakniki contoh misalnya, kita niki duwe tinggalan masa lalu sing diopeni kali Mbah Buyut. Jenenge napa? Ulan Suro. Wong Jawa niku nek ulan Suro kan ora mantu, ora nyunatno anak. Saiki dilokno iku takhayul, padahal bukan. Bulan Asyura itu bulan terbunuhnya cucu-cucu Rasulullah. Pada bulan Asyura tanggal 10. Ini Asyura kedawan karo wong Jawa dialani Suro, Zainal Arifin Ipin, Zainal Abidin Bidin. Karena itu kemudian wong Jawa nek ulan Suro ora mantu. Sebagian besar bikin bubur merah putih santunan anak ya yatim karena konflik politik. Akhirnya sampai putune Kanjeng Nabi pengen metu ke Jazirah Arab. Peristiwa terbunuhnya cucunya Rasul Sayyidina Husain melahirkan satu cerita yang seperti tadi dan meninggalkan satu cucu namanya Sayyid Ali Zainal Abidin. Sayyid Ali Zainal Abidin melahirkan anak namanya Sayyid Bakir. Sayyid Bakir melahirkan putra namanya Sayyid Ja'far Shadiq. Sayyid Ja'far Shadiq situasinya sulit, mula akhirnya Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ashghili dhalimin bidh-dhalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dieling-eling Sayyid Ja'far Shadiq di putra Sayyid Ali Uraidi, atau di putra Sayyid Muhammad Tambatoh, di putra Sayyid Ubaidillah, Sayyid Muhammad Tambatoh, di putra Sayyid Isa Tambatoh, di putra Sayyid Ahmad Al-Muhajir Tambatoh, di putra naminipun Sayyid Ubaidillah Tambatoh, di putra Sayyid Alwi, di putra Sayyid Muhammad, di putra Sayyid Alwi, di putra Sayyid Ali Khalil Qasam, di putra Sayyid Ahmad Sohib Mirbat, di putra Sayyid Alawi Amil Faqih, di putra Sayyid Ahmad Jalaluddin, Sayyid Abdul Malik, di putra Sayyid Ahmad Jalaluddin, di putra Sayyid Muhammad, di putra Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir mlebu tanah Jawa. Ila Jawa nyebuti Syekh Jumadil Kubro, di putra Sayyid Ibrahim, di putra Raden Rohmat Sunan Ampel, di murid naminipun di putra Sunan Bonang, di murid Sunan Kalijogo. Sunan Kalijogo sing iso mlebu pedalaman Jawa, sing ngislamno wong Jawa. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun dijawakno dadi urip aja lali sangkan paraning dumadi. Allah pangeran, Rasulullah Kanjeng Nabi, ono Kanjeng Nabi, ono Kanjeng Gusti, ono pangeran Gusti Allah, tapi neng kene ya ono pangeran Diponegoro. Oh, hebat ben. Mula kiai-kiai ngene ora ribet. Lho kok bahasane padha? Ha sing teko dhisik sapa? Makane barangnya bisa berbeda, jenenge iso padha. Contone napa? Yamaha kalah dhisik karo Honda. Maka seluruh sing roda loro jenenge Honda. Hondamu apa? Mio. Ya ora apa-apa. Kabeh kalah dhisik karo Sarimi, maka Indomie mie sedap ya jadi Sarimi. Pasta gigi arep Pepsodent arep nopo arep Sensodyne kedisikan odol. Ya odolmu apa lho? Seluruh pompa air kalah dhisik karo Sanyo, seluruh pembalut kedisikan Softex. Nggih, mula wis biasa isine beda-beda, jenenge padha kaya ibu-ibu angger riyo kabeh bungkuse Kongguan isine rengginang. Loh, jadi kita dihantarkan ke masa lalu karo Gusti Allah. Dan Kanjeng Nabi dibawa ke masa lalu karo Gusti Allah untuk melihat masa depan. Nah, kita ini juga dipersiapkan untuk apa? Tetap memahami masa lalu, persiapan untuk mengambil masa depan. Lagi jenenge jari santri al-muhafadzatu alal qadimis shalih wal akhdhu bil jadidil aslah. Sesuk tak terusno kapan-kapan maneh. Amma ba'du. Lho iki gek mukadimah. Rampung, terusane sebeneh. Nggih, soalnya sesuk kula jam 6 kudu penerbangan ning Lombok. Sok ben tak terus meneh ya. Alhamdulillah wong Blitar iso ngaji kabeh ngene. Ngono ceritane kok PKI heran. Ngaji kabeh apik kabeh. Lho ngene wedok ya wis jilbaban kabeh. Lanange ya wis tutup aurat kabeh apik. Ana sing rambute apik ya ora diketoni ya ora apa-apa, nek sing rambute elek ya diketoni. Rambut kula ora pati apik ya tak ketoni, rambute Pak Wali ora pati apik ya diketoni. Rambute Pak Wali kan wis ora pati apik, wong sing arep ra ono wis. Nggih. Nek Pak polisi wis biasa ketunan, bentuke mawon siji nek biasa ya ketune menika. Pak Polres kan ketune ade nganggo niku seneni. Nggih, mula polisi ku enak. Lah polisi iso nganggo klambine santri. Lah santri lha oleh nganggo klambine polisi. Lah coba kula nganggo niku ditangkep kula. Padahal pangkatnya dhuwur kula. Lah nggih. Pak polisi paling bintang 5, kula bintang 9. Bintang 9 e. Kula jenenge bintang 9 nek baris berbaris ya sageleme wong lintang 9. Hormat ya ngene ya lho nggih. Kula niki bintang 9. Makane kula niku ora tau wedi kula jejer profesor, jejer apa mau ora wedi wong kula ya profesor. Protolan Pemuda Ansor. Niku lho. Dadi kula seneng Pak polisi ngaji sampai yamene seneng kula. Lah polisi ku kan biasanya kan bersambutan mulai. Lah kenapa ini bangsa semakin bagus? Polisi ini ngaji, kiai ini ngaji, karena tanggung jawabnya beda-beda. Gusti Allah gawe menungso wis apik. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Jadi menungso iku wis apik, disempurnakno karo agama. Alladzina amanu wa amilus sholihat. Itu kasih kiai warasatul anbiya, urusan dandani agama kiai. Ning menungsone iki wis apik, tapi apike menungso sing disempurnakno agama, tidak ada jaminan keberlangsungan tanpa keamanan bangsa dan negara. Lho. Jadi sampeyan aja bayangno sing apik dhewe kiai ngono ya ora. Sing menjaga keamanan bangsa negara ya apik. Kiai jihad, polisi ya jihad. Lah saniki polisi apa gak luwih lara timbangane kiai? Polisi lebih berat, kiai riyoyo, kumpul keluarga, polisi riyoyo jogo. Delok wong lunga sak anake sak bojone iki, polisi nangis. Maaf Dek, demi tugas aku pulangnya 2 hari lagi. Oh berat dimakan. Saya kan coba kemanusiaan Surya bagus-bagus, ganteng-ganteng, agamane baik-baik, tapi habis semua karena tidak ada keamanan bangsa dan negara. Lha tepuk tangan sing banter kok. Lha itu makanya alladzina amanu wa amilus sholihat dijamin oleh wattini wazaitun wa turisina wa hadzal baladil. Amin. Dijamin oleh Baladil Amin keamanan bangsa dan negara. Lo jadi kira tidak ada hubungannya. Sampeyan iso ngaji ngene enak ora ono apa-apa. Di luar ada polisi yang jaga, ada tentara yang jaga, ono banser sing gringingen. Lho maka banser ini bagian dari menjaga keamanan bangsa dan negara. Ngadeg ngono ku ya bagian dari jihad fisabilillah. Lho jadi kira polisi jaga, pengajian ini nanti jaga, ya ora sida. Sendale hilang, motore hilang, handphone copet. Nah, jadi bareng-bareng, makanya jangan merasa loh. Wali kota menjaga. Sampai bisa sembahyang enak-enak, masjidnya dibangun sama pemerintah. Keran hilang sitok, jaluk negara kok piye sampean. Dalane rusak, jaluk negara. Makanya kalau negara melakukan sesuatu, aja diolok-olok dan jangan ganggu negara. Kita kadang suka ganggu karena alasan kebaikan kita. Kalau rokok kamu anggap jahat, nggak usah diharamkan. Kenapa? Mungkin kiai nggak butuh rokok, santri nggak butuh rokok, tapi negara butuh rokok karena 775 triliun harus masuk APBN. Kalau rokok kamu haramkan, maka 175 triliun cukainya haram, masuk APBN, APBN-nya haram. Untuk bangun jalan, jalannya haram. Mulai sing haramno rokok dosa lewat dalane pemerintah. Ini saling terkait. Kenapa dulu nenek moyang kita susah beribadah opo ono londo? Saiki ya Allah ngene kok isih ono sing mengatakan negara togut bareng lu kondi to ya Kang. Ada emang orang sing jelek, oh ini jelek, opo-opo jelek. Kenapa? Karena mereka tidak mendapatkan bagian. Kadang ono sing ngono, ono sing pancene wis nalari ket biyen pancene elek. Nah ini bangsa baik golek apa sampeyan sing ra ono, golek kacang ono. Lu ngono. Oh, negara tidak bisa menjamin harga pangan, masa harga gula 20.000. Lu kudune kan sampeyan seneng sing tandur tebu. Lah nek ora oleh mundhak petani tebu kere terus petani tebu kere mbok omeli, gula mundak kok omeli. Ini beras naik, negara tidak bisa menjamin. Lah petani ini seneng nek berasnya mundak wong gabahe lah larang. Dan iso ya awak dhewe iso mangan regane larang kabeh. Beras sekilo 1.000. Iso tuku, iso berarti kan awak dhewe sejahtera. Ngono kuwi yo ora dadi perkara, opo dadi perkara wah kiyaine. Yo ablek iki piye karepe ngono. Lho aja ngono, kita hidup biasa. Rokok larang, lha berarti bakune melu larang. Bensin larang, ya pajeke ya melu murah. Ya ngono. Tapi ya wis lah pancen iki wayahe medsos. Ono ora ono benere wong. Bener ya dibuli, ra bener ya dibuli. Wis ribut. Sampeyan nek ngandel ya ngandel, ora ngandel ya wis wong medsos. Ora ene menungsane. Wong ngaji nang medsos iki ora oleh kok karepe ngono. Lah soalé nek takoni iki gurumu sapa? YouTube, nanti barange ngono ora eneng kok. Nek ketemu kiai ini kan lho wong sampean biasane ngaji nang YouTube karo aku, saiki petuk lho delok rupane ngene. Apa aku apal, kok sesuk aku nek ning swarga sampean ra ono tak goleki. Lah dene kok sampean ono ning swarga aku ra ono golek ono. Nggih, muga-muga sedaya barokah. Sedaya manfaat. Al-Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'iman hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amahu yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma iftah alaina futuhal 'arifin bi hikmatika wa arsalna rahmatak wa dzakirna wa nasina jalal ya Allah bi karamatika ya Allah wa bihaqqi rabbana nasqantu min dzurriyyati bi wadin ghairi dhi zar'in 'inda baitikal muharram. Rabbana li yuqimus salata waj'al 'abdana litawin nashkur. Ij'al auladana dzurriyyatina talamidan ahlil 'ilm ahlil khair ahlil ibadah wal qasim qiyam al shalah ya Allah. Ya baina ummahatina wa syaikhina wa jaddatina wa masyayikh Blitar ya Allah, khususnya Bung Karno ya Allah. Jami usuli ma farasna maghfir lahum warhamhum wa'fu anhum. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftinna ba'dahum wa fir lana wa lahum. Allahumma ij'al qabrahum min riyadil jinan. Allahumma zir wa tafrij min kubra Muhammadur Rasulullah bi aqil summa narji'a ila rabbika radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi wa adkhuli jannati. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.